Trikata sang Gatotkaca tinon mapakarga suta teka pira krasna parta manahar puji saktinira kang ing ujaran wang-wang semua anggara cita sang Gatotkaca wang murca mangsak samya tentret jireh mabangun sawega tumempuh mangusir mangudi singgih Bima Suta
ingkang mawurahan. Pakarga suta. Gungi panuwun dumateng Ade Mas Bakir lan ugi jendian dipun paring oplos tepuk tangan ingkang mawurahan Ibu Bapak. Sawetawis panglipur saking Kadang Beksan nggih Gatot Kaca Gandrung sampun paripurna sawetawis ngiras pantes kapundhut gambaripun dening para kadang-kadang tim dokumentasi. Kula lajengaken tumapak ing adicara urut gangsal nenggih pasrah panambene Risangat Mojo Benanganten Jalu Abagus Vicky Setia Pratama saking Bopo Sudiono Ibu Dwi Yuli Hartanti wondene ingkang kepareng jumeneng surih sarira nenggih panjenenganipun Bopo Sujaryoto minangkani pangarsa padukuhan saban butuh sawangan kunjuk ingkang winantung pakurmatan Bopo Sujaryoto mugi kepareng jengkar saking palenggahan tumuju ing sasana babaring sabda sumangga nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala amja'ir mursalin ala syahidina Muhammadin wa ala alihi washabi ajmain. Amma ba'du. Wonten ngarsanipun para sesepuh, bini sepuh, aji sepuh saha kasepuhan ingkang ganggung mastuti mring pepayuning kautamen ingkang dahat kinabeten, para pangembating praja satriyaning negari linangkung panjenenganipun Bapak Kepala Desa dalah sak prangkatipun ingkang tansah sinudarsana, para alim, para ulama, para kiai, para ustad ingkang tansah sumanding kitab suci wahyuning ilahi minangka panuntun kiblating panembah ingkang satuhu luruhing budi. Panjenenganipun Ibu Bopo Suranto ingkang tansah kula hormati, dumateng panjenenganipun para bapak, ibu, dalah para tamu undangan ingkang kula hormati ugi, dumateng rombongan campursari ingkang kula hormati ugi. Langkung rumiyin semonggo sarengan kula dherekaken ngunjukaken puji dalah syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang tansah paring pinten kenikmatan, hidayah, inayah saha welasasihipun dumateng panjenengan sedaya dalasan kula. Satemah wonten ing wedal siang menika kita sedaya saged pepanggihan, saged kempal kumpul kempel wonten papan menika kanthi manggih widodo tebih nir ing sambikala. Pramila kita sukri kanthi waosan tahmid alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Salam
ujuk dumateng junjungan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita antu-antu menggah syawatipun pitulunganipun wiwit wonten ing donya tubuhi ing yaumul kiamah. Allahumma amin. Bapak Ibu dalah para rawuh ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Kalilahono kula matur wonten ngarsanipun para rawuh sedaya linangkung dumateng Ibu Bopo Suranto. Ambuk bilih anggen kula matur ing semangkih wonten kekirangan kalepatan tuwin tupangsuh langkung rumiyin kula nyuwun agunging sih samudra pangarsami. Awit kula piniji kinarya sulih saliranipun Ibu Dwi Zuli Hartanti saha Bapa Sudiyono ingkang lenggah dedalem wonten ing Saban Butuh Sawangan Magelang. Wadene atur ingkang sepisan nggih menika kula sakadang silaturahim wonten ngarsanipun Bapak Ibu Suranto saha kakintunan salam taklim panjenenganipun para sesepuh pinisepuh saha Bapak Ibu Sudiyono kanthi atur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dene ingkang kaping kalih kapurih masrahaken putra pinanganten kakung ingkang asesilih Vicky Setia Pratama noninji atmojo kakungipun Bapak Ibu Sudiyono ingkang sampun kadhawuhaken kalian Roro Ayu Siska Sri Wulan noninji atmojo putrinipun Bapak Ibu Suranto ingkang sampun kalampahan ijab kabul kala wau kirang langkung tabuh kaping 6 mapan wonten dalemipun Bapak Ibu Suranto kanthi doa restu panjenengan sedaya anggenipun ijab kabul putra pinanganten tan manggih rupida tebih nir ing sambikala pramila putra pinanganten kula pasrahaken dumateng para sesepuh pinisepuh saha Bapak Ibu Suranto sak wetahipun. Semangga anggenipun gulawentah putra pinanganten kakung menika ing semangkih kasuwun paringi wuwur sembur atur saha pitedah ingkang supados mbok bilih Mas Vicky cumondhok wonten ing Dusun Duren menika saged manjing ajur-ajir wonten ing warga masyarakat Duren mriki. Dene salahipun kala wau kula sak pengombyong kapasaran nggih menika oleh-oleh menika kagem Bapak Ibu Suranto anggenipun badhe angayahi bebisanan menika kula pasrahaken dumateng Bapak Ibu Suranto
Mugi-mugi anggenipun bebesanan saged langgeng saklami-laminipun. Dene saklajipun mbok bilih ing semangkih wonten ing adicara pawiwahan menika sampun paripurna kula sakadang badhe nyuwun pamit. Mugi-mugi lampah kula sakadang saking mriki dumugi ing papan panggenan nggih menika saban butuh saged widodo tebih nir ing sambikala. Ugi mawantu-wantu dumadeng putra pinanganten kekalih sak pengombyungipun benjang-injang kirang langkung tabuh songo putra pinanganten badhe kaboyong wonten ing dusun Babadan, dusun Saban, nyuwun ngapunten, kalian sak rombonganipun. Dene salajipun mbok bilih kala wau anggen kula marak sowan wonten ngarsanipun Bapa Suranto dalah ibu kirang sopan santunipun awit kula sak rombongan niku kathah. Dados nggih kados mekaten enten kirang sopan santunipun saestu kula nyuwunaken agunging Sih Samudra pangarsami. Kados namung mekaten ingkang saged kula aturaken dumateng panjenengan sedaya linangkung dumateng Ibu Bapa Suranto. Tentu kemawon anggen kula matur menika kathah kekirangan kalepatan tuwin tupangsuh awit kula anggenipun matur kirang pono dumateng wewatoning para winasis wonten ing reh basa tuwin sastra saestu kula nyadong lumuntring Sih Samudra pangarsami. Akhirus salam wabillahi taufik walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula kunduraken dhateng pranata adicara. Nuwun. Komplit bebasan tatan wenten ingkang kalempit wijang wijiling sabda pasrahing putra pinanganten Jalu Abagus Vicky Setia Pratama saking Bapa Sudiono Ibu Dwi Yuli Haratanti ingkang sampun kawedhar lumantar panjenenganipun Bapa Sujar Yoto daya-daya badhe katampi dene panjenenganipun Bapa Suramto Ibu Irianti lumantar juru wicara panjenenganipun Adimas Agus Muhtadin kunjuk ingkang winantu pakurmatan Dimas Agus Muhtadin mugi keparing jengkar saking palerman tumuju ing sasana babaring sabda sumangga nuwun.
Kepareng kula aturaken agenging pamatur nuwun ingkang tanpa pepindhan. Kula aturaken dhateng kadang kula sepuh pambiwara ingkang sampun paring wedal dhateng tiyang kula. Tondo yekti tinar bukane ngatur kanthi andhap asoring manah miwah boten hangirangi raos pakurmatan panjenengan sami ingkang hangrasuk kapitadosan Islam. Kepareng tiyang kawula tansah ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hum Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, rahayu, rahayu, rahayu. Nuwun inggih wonten ngarsanipun para sesepuh, bini sepuh, aji sepuh, miwah kasepuhan ingkang satuhu bontos pangolahing raos, miwah mumpuni pangolahing pambudi, miwah ugi limpat saking sangkan paraning dumadi ingkang tuhu pantes kalamunta den pinundi pundi. Wonten pangarsanipun para pangemban, pangembating praja, kinarya satriyaning negari, langkung-langkung dumateng tetuwa tuangganing padukuhan Duren. Panjenenganipun Bapak Riswanto minggahipun sesepuh wonten ing Desa Jati, Bapak Antonius Wanto ingkang tansah satuhu rumeksa kawidadaning praja, murih sarana ayom-ayem tentreming para kawula dasih ingkang satuhu pantes sinudarsana. Nuwun inggih dumateng pangarsa agami miwah kapitadosan, langkung-langkung dumateng panjenenganipun Bapak Kiai ingkang sampun rawuh wonten ing pawiwahan punika, ingkang rinten kelawan pantaraning ratri tansah hanggilut hamirit werdining pustaka suci wahyuning Ilahi, pinangka sarana dados panuntuning kiblating panembah ingkang tuhu pantes hanambi sagunging luhuring budi miwah kula dhereki. Sagung para priyagung, para tamu kakung Sumawana putri, para kadang werda madya muda ingkang satuhu bagya mulya, datan katalumpen dumateng kadang-kadang kula seniman seniwati ingkang tansah handudah handudu murih ngrembakaning kabudayan adiluhung ingkang satuhu dat kalingga murda ing akrami. Nuwun inggih mradapa awit saking keparengipun Bapak Suranto dalasan Ibu, kepareng kula ingkang biniji tansah badhe matur wonten ngarsa njengandika sami. Nuwun inggih hananggapi miwah hanampi wedaring sabda pasrah risang pinanganten kakung ingkang sampun kawedhar dening panjenenganipun Bapak Sujaryono. Hananging tiyang kawula namung jejering, tiyang bodho, tiyang cubluk, kotong miwah ambalelu, tebih ing samukawis kumawantun ngabiyantara matur sawetawis wonten ngarsa njengandika sami. Tentu kemawon anggenipun kawula samangkeh matur kathah kekirangan miwah kalepatan kawula tansah nyuwun lumuturing samudra pangatsami. Kanthi kaparwakane ngatur hamingeti kula dalah panjenengan sami namung jejering tiyang jugul, tiyang ingkang kapurba kalepatan miwah sumangga sesareng kula dherekaken manungku puja hastawa
puji hastuti wonten ngayunan dalem Gusti ingkang akarya loka. Karana ingkang sampun hanendhakaken kanugrahan tuwin kamulyan sahingga ing titi wanci punika saged lumarap sowan wonten ngarsanipun Bapa Suranto dalasan Ibu kanthi wilujeng kalis ing sampikala. Sholawat dalah salam mugi tansah kunjuk katur dumateng jalma pinilih kekasihipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nuwun inggih panjenenganipun Nabiullah Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita tenggo syafaatipun awit saking ngaloka padang king jagat dugi ngaloka buka. Amin amin ya rabbal alamin. Ingkang sepisan nuwun inggih panjenenganipun Bapak Sujaryono kala sewau ngaturaken salam taklim kepareng kula tampi kanthi kula ikraraken wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun inggih mugi salam taklim jengandika mewah sowan silaturahmi panjenengan sami tansah handaya nono supeket reting anggenipun hamemangun raos talining bebesanan awit saking punjering sedya punika ngantos sak lami-laminipun. Ingkang angka kalih panjenenganipun Bapak Sujaryono masrahaken risang pinanganten kakung ingkang asesilih Vicky Setyo Pur Pratama putra putrinipun Bapak Sudiono ingkang mijil saking dusun Saban. Kala wau sampun kapasrahaken awit saking menika kanthi linumahing asta kekalih mewah ebahing manah bingah tanpa pepindhan. Kula tampi mewah tansah kawula rengkuh mewah kanthi dening putra pribadi. Nuwun inggih kala suwau ngaturaken pamundutan anggenipun paring panggulawentah sesangu dhateng putra temanten kekalih. Nuwun inggih boten hanamung ngemongke mawon dhateng panjenenganipun Bapak Ibu Suranto. Panjenengan sampun hamresani piyambak bilih panjenenganipun Bapak Ibu Suranto punika cupet saking pangertosan langkung-langkung babagan anggenipun paring sesangu dhateng putra pinanganten sarimbit badhe amangun arsa bebrayan enggal punika sumangga sesarengan matsinamadan murih sak mangke putra pinanganten sarimbit saged sakinah mawaddah linambaran warahmah anggenipun amemangun arsa enggal tansah jinangkung mewah tinunggalan punapa dening panjalmaning Bathara Wisnu. Ingkang salajengipun kala wau hangaturaken oleh-oleh utawi angsal-angsal mewah kula tampi mugi tansah handaya nono anggenipun silaturahmi jenengandika sami. Ingkang salajengipun kala wau hangaturaken boyong. Nuwun inggih wonten ing dinten Senen Titi Surya 19 Candra setunggal warsa 2026 kirang langkung tabuh sanga risang pinanganten sarimbit kasuwun kaboyong wonten ing padukuhan Saban. Nuwun inggih panjenenganipun Bapak Suranto dalasan Ibu hanamung jumurung ing karsa mewah but kanthi boten wonten cegah saking pangwasaning kodrat saged nderekaken lampahing Sriat Mojo temanten sarimbit. Ingkang wekasan kala sewau ugi hangataraken kalepatan anggenipun sami rawuh. Nuwun inggih
saking panjenenganipun Bapak Suranto dalasan Ibu boten wonten raos gelo mewah kuciwa napa malih raos kalepatan panjenengan punika boten wonten. Kosok wangsulipun estu panjenenganipun Bapak Suranto dalasan Ibu anggenipun nampi rawuh panjenengan sami langkung-langkung Bapak Sudiono dalasan Ibu mewah pangombyonging putra temanten Jalu mewah singklar saking Trisilodar maning among tamu sepisan malih panjenenganipun Bapak Suranto dalasan Ibu talah nyuwun agenging samudra pangatsami. Nuwun inggih mekaten ingkang saged kula aturaken awit purwa madya wasana kathah kital kutiwaning atur ingkang boten hamranani wonten penggalih jengantika sami kepareng kula tansah hangaturaken sewu agenging samudra pangatsami. Bilih wekasaning samangke sampun wonten pratandha sasmita paripurnaning pahargyan panjenengan tansah badhe medal paselan nyuwun pamit estu saking keluarga Bapak Suranto dalasan Ibu hanamung nderekaken sugeng kondur namung saged dedonga wonten ngayunan dalem Gusti ingkang akarya loka. Mugi lampah jengandika tansah manggih kawilujengan tebih saking bayaning marga kanthi hasesanti wonten ngayunan dalem Gusti Jaya Wijayanti. Mugi tansah amanggih kawijayan awit saking pujering wasana dumugi dalemipun sowang-sowang. Sedaya lepat nyuwun agenging pangapunten. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawula nuwun. Purno pasrah panampini Sangat Mojo Benanganten Jalu. Gunging panuwun kunjuk prayagung kekalih ingkang sampun kepareng hamasrahaken saha nampi minangka sulih sarira saking para ingkang samya hamangun bepisanan. Ibu bapak saking para tamu lajeng upacara kula sigek sawetawis sawula atur kalundangan dumateng para kadang juruladi kepareng ngaturaken pakurmatan ingkang kekalih. Pramila ing mbok bilih sampun katampi pakurmatan kasuwun hangresepi kanthi maradika ing penggalih wontene ingkang dereng kepareng nampi kepareng kerantu sawetawis hangestren ibu bapak nggih nyongkersepi pakurmatan sowan para kadang-kadang panglipur micil saking segara madu campur sari sowan kenduk sisil. Kedapi utawa resepi. Nek basa Ngayuja kedapi kalian resepi. Nek Magelang kedu iki krahapi. Padha nduk. Sing mboten monggo dipun badhok ngaten to. Ah mboten kenging, mboten parang nggih. Ngaturaken menapa nduk? Napa nggih Pak Di? Gelang kalung. Wonten pamundutan saking kadang saking wingking. Nggih. Wonten gelang kalung. Gelang kalung.
Monggo menawi Bapak Ibu wonten ingkang badhe nyawiji kalian kula sak rencang napa ajeng request lagu kepareng. Nek saged. Rezeki Gusti sik maringi nggih Kakung. Wong
sampun pinangkani pamundutan saking para kadang-kadang ingkang mapan wonten ing kanca wingking. Inggih Ibu Bapak kepareng kersapi pakormatan ingkang katur kanthi mardika ing penggalih panglipur ingkang angka kalih saking Jeng Yuni Segara Madu Campur Sari. Sugeng marak somnanduk paring panglipur. Nggih. Ngaturake para tamu dahar luwih dhisik. Nggih, selamat menikmati kagem Bapak Ibu. Oh, basa nasional. Temanggung terus nang Yojo. Kaya sekolah yo terus rabi entuk kono yo ora bali ngono ya, Nduk. Nggih. Ah, iya. Mangke nek bahasa Jawa mangke ndak klintu kula Oh, isin. iya yes. Ning aja nganti lali diuri-uri. Nggih, leres. Ngaturake apa, Nduk? Podang kuning mawon nggih. Podang kuning. Jenengan ingkang bawa nggih. Oh iya, wangsul teng Slendro Mas Widi. Mbok bilih para tamu wonten ingkang kepareng badhe paring dono swara bawa podang kuning. Bapak Bayan, Pak Bayan. Monggo. Wangsul Asmara Dono Slendro Songo Mas ya. Natyana wujud tembong peksi agawe talineng alus manes toramra ati wasuengkan kula golek isi podang jenah hepo bunga nyanding bisa dadi tombo ngiras pantes kirap ingkang kos sepisan kunjuk dumateng Ibu Titin ijazah saking Opah Rias Salon saha Sanggarta Taris Panganten bisa kepareng Jengkaring putra pengantin sarembit merodri pepudan catur tumuju sasana busana kantos busananing kanarendran busana kasatriyan
Nggih, panglipur saking para kadang-kadang segara madu ngasrani ibu bapak nggenyo ngresepi pakurmatan dahar. Babar pisan ngeras pantes gantos busananing putra pinanganten sarimbit. Ibu bapak samangki adicara tasih ingkang pungkasan nenggih Ursita Wara Wedaring Sabdatama utawi Mawidatul Hasanah Sahastungkara. Pramila ing samangke kunjuk sagumur tamu kasuwun lelenggahan kanthi mardika ing penggalih dumugi paripurna ing manggih. Menika tasih saking para kadang-kadang panglipur hangestrani nggenyo sampun jangkep para kadang anggenipun saos pakurmatan dahar. Nggih, ngeras pantes njangkepi pakurmatan dahar ugi ngrantu penganten sarimbit sowan malih wonten ing sasana Ati Mulya pramila panglipur saking para kadang-kadang segara madu setunggal tembang malih ibu bilih para pepundhen sepuh wonten ing duren mriki wonten kang ngersa dana suwanten paring pisumbang tetembangan monggo ibu bapak menawa dene saking pangombyong mbok bilih wonten kang ngersakaken badhe dana suwanten mboten wonten nggih nggih sakalian para kadang-kadang panglipur sowan ingkang salajengipun jeng silsil segara madu campura sari dumateng ibu juru semboko mbok bilih siap mojo pinanganten sarimbit sampun purna gantos busana kasuwun kelarapaken ing sasana Tumulya. Karo Mbah Kung lanjut hiburan sik sak tembang meneh nduk. Nyeras pantes penganten sarimbit ganti busana. Wis iki kirap 1 2 mengko di adani sak langkah ngono ya nduk. Nggo gemeni wektu sing wis sawetara awan. Bapak Yai ugi sampun kepareng rawuh.
setunggal mboko setunggal pamundutan tetembangan tumrap badhe kapasaken menika karana panjenenganipun Bapak Kyai sampun kepang rawuh. Mugi-mugi mangke saking Ibu Juru Semboko tumuli purna ngenya gantos busananing penganten sarimbit tumuli badhe kula adani Warsitawara Sahastungkara sawetawis nenggo saking penganten sarimbit dumateng Bapak Kyai kepareng sawetawis hangrantu. Menika ugi wonten pamundutan tetembangan saking panjenenganipun Bapak Suranto minangka pamangku gati ngersakaken tetembangan Tombo Kesel dikoplo mangke. Ugi panjenenganipun Bapak Hardaya Sukamto minangka pangarsa RW. Dalasan para kadang-kadang juru ladi lan among tamu ngersakaken tembang stasiun balapan ugi wonten tembang Sewu Kutha. Sakmangke purnanipun Hastungkara saking Pak Yai badhe kula aturaken kalian para kadang-kadang. Matur nuwun Bapak paringipun dana arta kagem kula sak kadang. Mas Wiji sing tombang Tombo Kesel ana apa kuwi? Tombo Kangen. Tombo Kangen Pak Suranto? Oh, Tombo Kangen. Njaluke digawe koplo ngono. Ngendikanipun Pak Suranto menika dituruti sik tembangi. Pak Yai dos pundi? Pak Yai kusik napa-apa manut aku ngoten. Nyon ngapunten nggih Pak Yai sawetawis. Menika minangkani pamundhutipun pamangku gati Bapak Suranto wonten tembang kangen. Ngersake dikoplo ngono wae. Tombo kangen. Tombo kangen nggih Pak Suranto nggih. Tombo Kesel. Ya ketemu lagi Tombo Kesel wae. Dipinangkani lumantar Jeng Yuni.
Nggih panuwun dumateng Bapak Suranta paringipun nedana harta kena kanggo jajan ya Nduk.